Setyaka murang tata kaya sekti-sekti dhewe. Ayo Setyaka didu. Ampuh ndi antarane Setyaka apa Serjokusuma? Ayo Serjokusuma yen to nyata prawira digda tanding ana kridane Setyaka. Babo babo. Lugo Kang. Ayo Antasena. Tokno kaprawiranmu mungsuh karo Raden Setyaka parat. Kakang Setyaka wis to. Aku tak ngalah wae ora apa-apa. Wong ya aku ya ora ngarep Prabu kok jane kok. Mung dipeksa bapak aku iki. Aku ora ngarep rabisik aku jane iki. Mbah Raidep. Sing baku kowe kudu nandingi kridaku. Aku wegah yen to aku kalah kasoran. Aku wegah yen to kowe mung ngalah ngono wae. Aku pengen neter sepiro kadigdayane Dimas Antasena. Salin perkara lho Kang iki, salin perkara lho. Nek mung babakan wanita wae aku ngalah ra apa-apa. Wong aku nek babakan wong wedok iki ngalah bola-bali wisan kok. Nek iki aku ra iso iki, aku ra iso. Nek iki aku wegah nek kon ngalah. Mergane kowe wis ngucek-ucek kaprawiranku. Kowe muni yen to ora perwira, aja takon kowe. Antasena ku perwira-perwirane wong lanang ya mangsamu. Mbah Raidep sing baku kowe kudu maju ana ngarepanku. Kene sirah mak keramas epek-epekku. Ya yen ngono tak ladeni yen to Kakang Setyaka kejak dolanan. Ora apa-apa, Kakang.
Ayo, ngomong ngono tok kali. Setyaka mundur ana apa Setyaka? Aduh Rama ketiwasan Rama. Kula kawon mengsah Dimas Antasena. Weh lah ta. Ya iya. Yen kowe mangkono Setyaka moro gage maju ana ngarsane pun Rama. Jeneng sira bakal tak sangoni. Muga bisa ungguling jurit mungsuh karo Antasena. Ngono nggih Kanjeng Rama. Pangestu Rama sing ati-ati Setyaka. Sewani maju neh kowe. Mbuh apa abamu? Nganggo gaman kayangan Suralaya, aku ora bakal mundur. Weh lah kok ngina karo Antasena to kowe. Lho. Aduh panas aduh. Ayo Setyaka tandingan Antasena. Weh lah, Petruk. Kakang Setyaka kok ampuh meneh saiki. Tak antem ora digawe rasa, gerayang diadaku panas kok gogrok marasku. Lah, karepe pripun? Aku kok cubriya to karo Kakang Setyaka. Maune iki tak ajar apa iki mesti nduk klebet ngono ya. Lah kok iki tak antem ora digawe rasa lho. Wih lah, aneh-aneh itu. Apa ya? Aku ya bingung aku. Usaha kaya ngono ya Ndara Setyaka iki. Sedap. Karepmu piye, Truk? Tak lapur Ndara Janaka. Ya lapura. Petruk mlayu-mlayu ana apa? Weh, ketiwasan mriko Den ketiwasan. Ketiwasan piye Petruk? Ndara Setyaka kala wau menika sekawit menika kawon kali Ndara Antasena. Andang mundur majeng kok mampu ngedapi-dapi. Kula kok
curiga dengan keadaan yang terjadi. Lungguh sing prayoga Petruk, aku bakal bongkar apa sing dadi pangaruhe Setyaka. Amuk Suraprata Jayaprata imbang yen padha-padha. Ayo, ndi? Antasena aja mundur sangka Antasena. Oh ya. Grayang dadi aku kowe. Loh. Aduh, tolke aku Antasena. Ayo, kowe ngaku kalah ora? Aduh, Antasena colke aku. Antasena colke ya Antasena. Prabu monggo menika sekaripun menika wau gogrok Koko Prabu. Welah. Mesa konangan. Ya, sing gedhe pangapuramu ya Janaka. Lho nggih Koko Prabu. Yen kados mekaten monggo para calon pinanganten netepi panyunan ingkang nomor kalih. Inggih punika dipun pangku anak kula pun Janakawati. Setyaka tabah-tabahke yen ora isa ya Setyaka. Pun inggih Kanjeng Rama. Janakawati manuta kowe tak boyong. Aku gelem boyong yen waton kowe bisa mangku aku. Alah, mung mangku kok Le. Mangku Janakawati. Ing ngriku Raden Serjakusuma. Dereng mangku Sang Dyah Ayu nembe kemawon mandeng netrane Sang Dewi Janakawati datan kiyat perbawaning Sang Dyah Ayu plak kapidara datan eling Purwadasina Sang Raden Serjakusuma kala wau. Janakawati manuta kowe tak boyong ana kasatriyan
saged panjenengan boyong kula nanging yen to panjenengan saged mangku kula lho kok sik penjalukan kok aneh-aneh njaluk dipangku wae iki opo? Amargi wonten unen-unen yen to sok sapa mawon ingkang dipun pangku menika mesti bakal pejah. Tiyang nek saged dipun pangku menika mesti bakal pejah. Karepmu pangkon ngono to? Leres kasinggihan mekaten. Wah, kalah. Ah nek mung mangku karo kowe iki pira wene to? Lah banjur yen to tak pangku sing mati tresnaku, tresna kula bakal mati wonten tiyang menika selawasing urip. Mboten badhe kula pindah tresna malah sanesipun melih Raden. Yo, yen kowe mangkono mara gage nyerako wong ayu tak pangku ana ngarsaku. Ngriku Raden Setyaka sigra mapanaken diri kersajeng mangku sang Dewi Cenakawati nanging eling-eling satriya ingkang branyak pasmane adigang adigung adiguna dasaring putra Nalendra den pangku sang Diahayu nanging boten antawis dangu sang Raden Setyaka plak kapidara katane ing Purwadasina. Aduh mati aku. Lela. Sing njaluk pangku iki to. Yo jane ya ora elek-elek banget jane. Jane iki ya rada ya masuk akal lah. Oh tiada terkira rindu segala-galanya. Oh tiada terkira rindu segala-galanya. Hai. Hai. Petruk Bahtera Cinta. Ayo, Cenakawati, manuta kowe tak pangku ya. Muga-muga wae kowe dadi cucu dhaupku. Inggih, Raden. Yen kados mekaten monggo dipun sobraken. Bisa pupus Sayembara Antasena. Iya, Pak. Cenakawati. Apa kira-kira wis cumandha atimu karo Antasena? Inggih, Rama. Kula sampun sreg kaliyan Kakang Antasena, Rama. Ah, yen mangkono kowe dadi bojone Cenakawati Antasena.
Wah, iki sing jenenge Jenakawati. Wah. Wonge ayu piyuh-piyuh. Wong Madukara. Aja alok kelangan. Aja alok kelangan. Anakmu tak colong Canawa. Antasena bojomu tak colong. Wela. Maling, maling kowe, maling kowe. Oh. Janakawati tak colong, aku bisa gawe Antasena mati alon-alon. Walah talah. Ayo, endi sing jarene wong-wong sekti, endi sing jarene wong-wong ampuh, aku ora percaya jangkeme. Iki Antasena, ya kowe sapa? Ora perlu ngerti aku sapa, parat. Mati, tampan iki Janakawati. Wah! Ono wong wedok kok diantemke wong lho. Aku ki ngerti nek kowe ampuh kok. Mula ya tanggon ngantem ratu kuwi kejet-kejet mati. Iya ning ya ora ngono kuwi. Aku kan yo pusing ngono yo. Ya aku sing ya njaluk ngapura ya sing ngapuramu. Lah kaya opo kae? Bandeng ngamuk apa piye kae? Ora kae, ora. Wah lho. Pokoke Kakang Gatotkaca, Kakang Stijawa lah. Wong Kresna bapak piye kae, Pak? Enteni kok lali. Werkudara sing sabar ya Werkudara, sing sabar. Ora njuk selak nyipat barat sik. Iki tak mrenahke anak-anakku iki sik. Stijo. Kula Kanjeng Rama. Adimu cabar nggone jawab karo Janakawati. Kula mboten trimah. Wis to. Anakku
Setyaka uga wis nrimo babakan lelakon iki. Nanging kula mboten tarimah. Bali nang Traju Tresna. Pripun? Bali nang Traju Tresna nyuwun pamit. Tara Werkudara. Wah. Wadyabala Kurawa sing ora trima singkirna, Dimas. Ah iya. Yen kaya mangkono mingira tak singkirne para wadyabala Kurawa. Purna katining carita jeneng Silwadara Paris sesundheran Apuranta lepet kawula Tara suwukan siji ora trima Canowati didhaup karo anakmu Tan trimane apa? amuk tukak. Amuk. Ora trima. Senokowati wis rabiro anakku. Oh ya wis nek ngono. Derek mangayu Bagyo. Ndi Kurawa sing ora trima. Werkudara aku tobat Bali tiba sekara tiba ndang kamu. Oh
Sampun paripurna Ndara. Lelaman menika Kang Putra Antasena saged dabalan Jenakawati. Mugi-mugi saking lelaman menika nyumrambahi dhateng pinanganten kekalih. Pun adi kula rinasih kelawan Mas Eri Lestiono. Mugi-mugi dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah Ndara. Amin Semar. Mugi-mugi saking lantaran menika enggal-enggal pikantuk momongan ingkang wujud golek kencana ingkang bisa tata jalma. Iya Semar. Petruk Bagong Gareng. Pripun Pak? Pripun Pak? Piye men? Bojomu kek kon dandan. Mugi-mugi lumantar asmara ndana utawa gambung asmara. Menika kula ngopo asmara ndana? Asmarane kan tetep terbangun. Ayo, monggo gek enggal-enggal dipun bubari Ndara.